Oh, iki kelingan karo Pak Jamal, Pak. Pak Jamal sapa? Guru matematika SD. Oh iya, apa Man? Aku biyen pernah ditekoki. Man, 200 dibagi 4 berapa? Terus gue jawab, tak jawab dibagi sing akeh mawon Pak. Lah kok iso? Kan siapa yang mau berbagi, maka kan dilipat gandakan. Masuk. Nah, ditekoki karo Pak Jamal. Kok 10 dikali 5 berapa? Tak jawab. Gangsal 300 kawan bisa gangsal. Lah kene men. Lah wong aku wong ora hitung-hitungan kok. Ya wis monggo kerso. Iya. Kamu juga dia pernah ditekoki maneh. Buah jeruk 10, diambil 5, sisanya tinggal berapa? Terus gue jawab, ya wis tak kon nggo kabeh sisan. Lah wong aku calos kok. Lah aku ya ora ndelok. Oh, ya biasa ya kan. Pasir, tipis, lek.